नीचे। Waalaikumsalam. Bisa silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna illa arwahi masyaikhina wa li muallimina wa li murabbi ruhina wa liman ajazana wa li mursyidina wa li ulamaina wa li muassis wal masayikh nahdlatil ulama ajma'in wa li awliya tis'ati wa li songo ajma'in khususan ila ruhi Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa usun ila ruhi musannif muallif kitab Bulughul Maram min adillatil ahkam al-alim al-alamah Syekhul Islam Al-Hafidh Ahmad Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i Al-Asy'ari rahimahullah wa ila arwahi masyaikhina fil Ma'had Tebu Ireng Jombang ajma'in wa ila arwahi masyaikhina fil Ma'had Darul Ulum Joso Jombang ajma'in wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa aswajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum ghafarahumullah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ila ruhi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan ila arwahi ahlil kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bi barakati majelis ilmi, mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rezekine, selamat dunya akhirat lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi waridallah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati para bapak, para ibu jamaah pengajian rutin kitab Bulughul Maram, mudah-mudahan khususnya yang hadir fi hadzal majlis dan umumnya yang mendengarkan atau menonton via online, mudah-mudahan mendapatkan barokah, manfaat, maslahah, wa ni'mata wassalamah wassa'adah wassyafaah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Para hadirin ingkang minulya, halaman 29, halaman 29. Saderenge dimulai kula eling dawuhe guru kula, ngaji cek tambah barokah, ngaji tambah barokah, ngaji tambah manfaat, manfaat dunia akhirat. Niku kula jelasaken dawuhe lan sanad guru kula. Budal napa mawon, misale Majelis napa mawon sing sae, majelis tahlil, majelis manakib, majelis haul, majelis solawat, majelis ilmu napa mawon diniati budal teko omah, dari rumah sampai tempat majelis ndonga nang Gusti Allah. Ya Allah, mugi-mugi sarana ngaji, sarana majelis niki mangke saged barokahi wong tua loro kula, barokahi anak-anak kula, barokahi keturunan kula, barokahi ingkang hadir, ya Allah, barokahi sedaya mawon napa mawon sampai tutuk enggon, Pak. Paham nggih? Sampai tutuk enggon. Tutuk enggon baru Al-Fatihah niku. Soalnya nopo? Sampean golek ilmu teko omah sampai golek enggon niku didampingi malaikat, sayap-sayap malaikat niku pasti diamini kali para malaikat. Niki rahasiae wong majelis taklim, majelis ilmu niku. Lah, ten lebete majelis taklim nggih sami ngoten niki, meneng-meneng nak ati sampean donga, ya Allah, muga-mugi barokah ilmu manfaat, muga-muga barokah wong tua loro kula, anak-anak kula, guru-guru kula sedaya, sebut sing lara muga-muga nang waras, ya Allah, macam-macam sampai sebut mawon ten majelis ilmu. Mulai nggih ngoten, ya Allah, sampai ngriya nggih ngoten, donga malih, ya Allah, mugi-mugi saking majelis ilmu niki saged barokahi. Moko donga sampai tutuk omah. Sebab terus guru-guru kita termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majelis taklim niku majelis swarga. Nggih. Iki jono rahasia niki. Tapi wis ya semerep nggih, jak semerep niku salah satu yang membuktikan doa di dalam berangkat, di dalam majelis dan pulang majelis adalah bapak dari Al-Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Niku donga terus di dalam majelis ilmu. Para hadirin rahimakumullah. Ya, sing ngrungokno nang omah nggih sami. Ya Allah, mugi-mugi ngrungokno ngaji niki saged barokahi. Ya ngoten nggih. Niku aja sampai gak donga. Niku insyaallah mujarab, insyaallah mujarab. Niki. Kula nggih ndonga muga-muga ngaji niki saged kumpul kali guru-guru kula, ya Allah. Saged kumpul kali pengarang kitab, ya Allah. Saged kumpul kali sanad-sanad guru-guru pengarang kitab sampai Kanjeng Nabi. Sebut kabeh menapa-napa. Nggih, niku rahasia di dalam majelis ilmu. Niku rahasia jono, Pak. Wis diumumkan lah. Diumumkan. Para hadirin rahimakumullah, halaman 29 hadis yang ke-83 nggih. Hadis 83. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Salman, lan diriwayatkan saking sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu, muga-muga ngridani sapa Allahu Gusti Allah anhu marang sahabat Salman Al-Farisi. Kala ngendika sapa sahabat Salman Al-Farisi, laqad sungguh teman-teman nahana melarang ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastaqbilal qiblata menghadap kiblat bighaitin au baulin ketika buang hajat besar dan buang hajat kecil, ketika ngising dan nguyuh, au yastanjia utawa ngelarang cewek bil yamini kelawan tangan tengen, au yastanjia utawa ngelarang cewek bi aqalla min salasati ajarin dengan batu kurang dari tiga, au yastanjia utawa ngelarang cewek bi roji'in kelawan kotorane binatang, au atmin utawa ngelarang gawe tulang atau balung. Rawahu riwayat hadis sinten Muslimun Imam Muslim rahimahullah. Hadis 84. Walis sab'ati lan kedua imam sab'ah, imam pitu. An Abi Ayyub saking riwayat sahabat Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, fala tastaqbilul kiblata maka jangan sampai kalian menghadap kiblat, wala tastadbiruha dan janganlah kalian membelakangi kiblat, iti au balin ketika sedang ngising atau ngoyoh, Walakin syarriku au ghurribu, tetapi hendaklah kalian menghadap timur atau barat. Hadis 85 wa an Aisyah lan saking Ibu Aisyah radhiyallahu anha qalat dawuh sapa Ibu Aisyah, innan nabiyya satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man atal ghaidha sapane wong nekani nggon ngising fal yastatir mongko ditutup. Rawahu riwayat hadis saking Abu Dawud, Imam Abu Dawud rahimahullah. Hadis 86 wa anha lan saking Ibu Aisyah radhiyallahu anha annan nabiyya satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi idza kharaja tatkalane metu sapa Kanjeng Nabi minal ghaiti saking nggon ngising kala ndonga sapa Kanjeng Nabi ghufranaka lafat ghufranaka. Akhrajahu ngetana ing hadis sapa al khamsatu imam lima wa sahahahu lan milang sahih ing hadis sapa Abu Hatimin Imam Abu Hatim Ar-Razi Asy-Syafi'i rahimahullah wal Hakimu dan Imam Al-Hakim An-Naisaburi Asy-Syafi'i rahimahullah. Langsung tak rapel. Dan terkait Pak. Engko situ-situ nggare suwe nggih. Para hadirin Bapak Ibu ingkang hormati, hadis 83 niku larangan menghadap kiblat atau membelakangi. Hadis 83 nggih. Jadi dilarang ya, laqad nahana, Nabi melarang kami untuk anastaqbilal qiblata lek ngising ngadep ngulon. Dilarang menghadap kiblat nggih. Niki dilarang. Napa dilarang sampean ningali hadis niki qala laqad nahana. Lek ana laqad iku taukid Pak, penguatan larangan. Laqad temen, sak temene bener-bener ngelarang sapa Kanjeng Nabi. Artinya jangan sampai dilanggar. Ya, ada ulama mengatakan haram ketika di alam terbuka kita menghadap barat ketika ngising utawa nguyuh, tapi sebagian ulama menyatakan tidak haram. Tapi karena hadisnya ini laqad nahana, nah teman-teman sungguh bener-bener ngelarang sapa Kanjeng Nabi ten kita ngoten hadise. Aja sampai dilanggar. Nih. Para hadirin rahimakumullah, hadis niki riwayat dari sahabat Salman Al-Farisi utawa jenenge sing dawa Abu Abdullah Salman Al-Farisi radhiyallahu an sing wafat tahun 36 Hijriah atau tahun 656 Masehi di kota Al-Madain, Irak. Al-Madain, Irak. Kota Al-Madain ini letaknya kalau nggak salah adalah 30 km utara timur dari kota Baghdad, terletak di pinggir sungai Tigris, salah satu sungai terbesar di dunia. Nah, kalau bicara Al-Madain mau mengiling Bang. Lek bicara kota Al-Madain di Irak niku kota kuno, berdiri tahun 100 sebelum Masehi. Kota kuno Al-Madain. Nah, kota kuno itu kemudian dulu ya juga disebut kota Tespon. Kota Tespon. Nah, kemudian lambat laun singkat cerita dikuasai oleh kerajaan Romawi kuno dan pernah menjadi pusat dari keilmuan dan peradaban ibu kota kerajaan Romawi kuno, kota Al-Madain. Nah, ini kota besar yang kemudian pernah dinamakan wilayah Mesopotamia kuno. Jadi macam-macam. Bayangno Bu, tahun 100 sadurunge Masehi. Jadi kota ini berdiri kurang lebih napa 700 tahun sadurunge Kanjeng Nabi lahir. Kota kuno. Nah niki Salman Al-Farisi niku wafat teng mriku dan sempat menjadi gubernur di kota Al-Madain. Jadi kemudian dikuasai oleh kerajaan Romawi. Lambat singkat cerita, nggih, tahun 637 Masehi Kota Al-Madain ini direbut atau dikuasai oleh pasukan Muslim tahun pinten? 637 Masehi. Niku dikuasai oleh Muslim di bawah komandan perang, yaitu sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, sing wafat tahun 674 Masehi di Baqi Madinah. Niki nggih, di Baqi Madinah. Jenengan lek umroh atau haji, Pak, ten Baqi niku aja didelok tok, takon nang wong, niki makame sinten? Oh, iki makame Abu Hurairah. Ya Allah, Al-Fatihah, mugi-mugi saged asal barokai Abu Hurairah. Nggih, barokai kula, ten anak-anak kula, bojo kula, turunan kula sedaya, ya Allah, mugi-mugi angsal barokah dan fadilah dari sahabat Abu Hurairah. Al-Fatihah. Ojo delok tok sampean, eman 40 juta delok tok sampean. Takon malih, niki sinten? Oh, niki makam Ibu Aisyah. Ya Allah, mugi-mugi barokah Ibu Aisyah, mugi-mugi anak-anak kula sing wedok-wedok solehah, sing lanang oleh bojo kaya Ibu Aisyah, ya Allah. Amin. Al-Fatihah. Keco kan? Takon mana, sinten iki makame nenten Abu Ja'far As-Sadiq misalnya, makame niki niki niki, ndonga. Nggih, ndonga. Makane kula rumiyin waktu haji jarang ten hotel, senengane ngubek-ngubek Madinah, ten Baqi muter ngene. Saniki eco saged mlebet nggih. Mbuh mboten saged riyen, nyidek tok ae. Haji, haji, haram, haram. Nyidek tok niku lho diusir. Saniki pun eco nggih, eco. Niku, jadi saat Abi Waqqas niki panglima perang dan itu terjadi pada masa era Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar Khattab radhiyallahu anhu ini wafat tahun 644 Masehi di makam, di samping makam Kanjeng Nabi. Nggih. Nah, para hadirin rahimakumullah, nggih. Nah, di Al-Madain, nggih, Al-Madain ya niku salah satu kota yang kemudian kalah dengan pamor dari kota baru yang namanya Baghdad. Baghdad ini rame-ramenya itu pada abad 800 Masehi, didirikan kali dinasti Abbasiyah dan menjadi pusat kerajaan dinasti Abbasiyah, kemudian pusat keilmuan, pusat peradaban, penulisan kitab, para intelektual, sebagainya. Para ada aliran waktu itu semua berkumpul di kota Baghdad. Ya, termasuk Imam Syafi'i juga pernah bermukim di Baghdad. Ya. Nah, kemudian penaklukan Persia, ya, Persia Raya sebenarnya itu oleh Umar bin Khattab diserahkan kepada panglima namanya Khalid bin Walid radhiyallahu an, sing wafat tahun 642 Masehi. Berhubung sebelum berangkat penaklukan Persia Raya, Khalid bin Walid wafat, gak sampai perang Persia. Kemudian kenapa Umar bin Khattab itu menunjuk sahabat Khalid bin Walid? Sebab ketika zaman Kanjeng Nabi sampai beliau sebelum wafat, dia selalu memenangkan 100 peperangan tanpa pernah kalah. Khalid bin Walid. Ya niki, nek makam Baqi ya. Khalid mboten Baqi, niki tentang Suriah. Niku ten Suriah, ten makam Baqi, ten makam Suriah, ya Allah. Mugi-mugi ini dan pokoke tabaruk, Pak. Ojo njaluk kuburan, ya Allah sebut rumiyin nggih. Ya Allah. Niku mboten sirik, aja kuwatir. Sampai njaluk nang Gusti Allah. Sing gak oleh kuburan aku njaluk baru sirik. Wong ono ya Allah, mugi-mugi asal barokah. Lah niku njaluk nang Gusti Allah. Ngono diarani sirik. Teko ndi sirike? Nah, Pak njaluk duweke, Pak. Lah niku sirik. Njaluk nang bapake, nang Gusti Allah. Niki saniki hati-hati nggih, kata wong sing gak ngerti tapi sok ngerti, hati-hati. Nggih. Ana malih ngeten. Kula wau iso dakoni wong, "Ci bener enggak wong sing gak umroh haji niku menina akhirat peteng dalane?" Terus sinten? Terus niku lho, waduh niki yo alirane gak beres lho. Kalau jawab nggih, pernah Nabi niku dawuh ditakoni sahabat, "Ya Rasulullah, iku enak sugih haji bola balik." Umroh bolak balik, sedekah bolak balik. Lah kula ya Rasulullah wong melarat, gak iso nglakoni kaya wong iku. Sembarang iso tuku, sembarang iso haji dan lain-lain. Apa jawab Kanjeng Nabi? Kamu bisa lebih besar dari itu semua. Napa Kanjeng Nabi? Ya, sedekahmu, hajimu, dan semua yang kamu impikan lebih dahsyat yang kau berikan kepadamu apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pun keoleh iri. Ya wirid niku pun nyamai kali amal-amal niku. Wow, sing wong gak duwe. Yang kedua, manis tatoa wong sing mampu. Lek gak mampu gak wajib. Nah, kalau ana wong ngarani lek wong masih melarat sugih gesok haji gak tahu haji umroh peteng dalane niku pemahaman yang keliru. Paham nggih? Wah niki hati-hati Pak saniki niku. Nggih. Nah, balik ten hadis para hadirin ya. Balik ten hadis. Nah, kemudian karena Panglima Khalid Walid niki wafat, kemudian Umar bin Khattab ini membagi pasukan tiga untuk menyerang Persia. Cara saat niki Persia niku Amerika, Pak. Ya. Persia, Amerika, Romawi, Soviet cara saat niki atau Cina. Niku akhir bagi tiga. Penyerangan melalui utara dari kota Isfahan Iran dipimpin oleh sahabat Abdullah bin Utsman radhiyallahu an sing wafat tahun 625 Masehi 75 Masehi niku anake Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Kemudian pasukan tengah niku dipimpin oleh sahabat Nuaim bin Muqarrin Al-Muzani radhiyallahu an sing wafat tahun 641 Masehi. Ya. Kemudian di pasukan selatan dipimpin oleh Al-A'la Al-Hadrami, sahabat Kanjeng Nabi ya, niku di sebelah selatan. Kemudian pasukan utara, tengah, selatan menyerbu Persia Raya. Nah, itulah kemudian ada satu pasukan yang gagal, pasukan selatan dipimpin oleh sahabat A'la Al-Hadrami gagal. Akhirnya Umar bin Khattab dari Madinah mengganti semua pimpinan perangnya, dipimpin langsung panglima tertinggi yaitu Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini ceritanya, Pak. Akhirnya diserang. Nah, kemudian penyerangan itu mengepung tiga penjuru dari Persia, Pak. Ya, tiga Persia. Akhirnya tahun singkat cerita 651 Masehi ya, pasukan khusus yang dipimpin Abu Bakar Ahnaf bin Qais radhiyallahu an ya, yang wafat tahun 687 Masehi di Kufah niku mampu menguasai Persia Raya dan juga menjebol benteng terakhir dari Raja Yadgad, Raja Persia waktu itu. Jantung kota di Persia direbut oleh pasukan Islam. Akhirnya Raja Yadgad ini melayu, Pak. Melayu akhirnya minta bantuan pasukan Turki. Kemudian Ahnaf bin Qais ini mendengar, ini Persia minta bantuan pasukan Turki. Kemudian sahabat Ahnaf nyurati Umar bin Khattab. Padahal jarak dari Iran, Irak dan Medina itu kurang lebih 1000 kilometer. Numpak jaran barang dina ngono ngoten nggih. Apa main numpak unta. Nah, ketika Umar bin Khattab ini membaca suratnya Ahnaf bin Qais, napa? Mukjizat Umar terbukti. Lek bales surat Pak kesuwen nih, 3 wulan baru nyampe loh nang Irak. Apa terjadi? Langsung suara Umar bin Khattab kerungu, Pak. Daerah puluhan ribu pasukan muslim ya, kerungu suara Umar bin Khattab langsung nih kerungu kabeh. Napa kata Umar? Pasukan tetaplah di sini, jangan kemana-mana. Depan sampean sungai, jangan seberangi. Belakang sampean gunung, jangan didaki. Cukup di sini saja, bertahan di sini. Loh niku suara Umar bin Khattab 1000 kilometer, bayangkan. Jadi ana wong mimpin wis ora tok. Tapi sing aneh Umar bin Khattab niku kok ngerti, Pak. Ngarepe pasukan iku sungai, mburine iku gunung, ngoten lho kok ngerti. Wallahu A'lam. Gak ono WA, gak ono GPS, Pak, waktu niku. Akhirnya Anas bin Qaif siap komandan ngoten. Jadi siap komandan, nggak kemana-mana. Akhirnya pasukan Turki ini bingung, dintenteni yo gak nyerang-nyerang ya, diserang yo kalah. Akhirnya Turki bingung, akhirnya balik negara ya, Pak. Niki. Nah, akhirnya apa? Ya, singkat cerita, ya ini kemudian Persia Raya full dikuasai oleh Islam pada tahun 653 Masehi pada masa Ali bin Abi Thalib. Paham nggih? Sejarah niki. Nah, kemudian Persia kan mayoritas Majusi, Pak. Oh, Majusi niku penyembah matahari. Apa kemudian ketika Islam menang menghancurkan rumah ibadah orang Majusi? Tidak. Umar bin Khattab dawuh pesan kepada pasukan Muslim, jika masuk ke kota Persia jangan hancurkan rumah-rumah ibadah mereka, jogo sing apik. Banser jaga gereja ono zaman Umar bin Khattab. Niki cerita Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Paham nggih? Niku ana banser jaga gereja delokno. Ayo maca hadis sing akeh. Ya aja bait abdullah gawe ukurane kan. Niki. Nah, kemudian yang kedua pesan beliau, jangan membunuh para apa saya? Rohib-rohib apa pendeta-pendeta jangan dibunuh. Ya. Nah, ini etika Islam, Pak. Umpama Islam menang, dihancurkan semua ibadah Majusi, hancur. Tapi Umar tidak boleh. Ya, jangan hancurkan rumah ibadah mereka. Yang ketiga, bebaskan mereka beribadah menurut keyakinan masing-masing. Kalau masuk Islam, alhamdulillah pun. Nah, semurup sampean, apa ki NU kok ngeten-ngeten ana dasare kabeh, jok kuwatir. Soale kiai-kiai kita iku ahli hadis, ahli tafsir kok watah, nggih. Nah niki, para hadirin rahimakumullah. Nah, ponon cerita ngeten, Pak. Waktu niku ngomong eling nggih, waktu niku wonten sayembara ketika Nabi hijrah ten Madinah nggih. Kali Abu Bakar As-Siddiq nggih. Kemudian sayembaranya barang siapa yang bisa mengejar Muhammad mencekel apa? Menangkap hidup atau mati, maka dapat 1000 onta betina. Ono jenenge Suraqah bin Malik, ya, itu mengejar Kanjeng Nabi. Ya. Sampai kemudian terkejar, terlihat Kanjeng Nabi jenan. Abu Bakar golek banyu. Ya, kemudian ijen langsung ngejar mau dibunuh oleh Suraqah, ternyata kudanya ini terjerembab koyok natap tembok, ketebuk ngoten. Ya Nabi noleh tok, lho, ana mateni aku. Ya ditangekno ngeten, ditolong. Ya tangi tolong. Sik kate mbunuh malih, jegur malih. Ya, ditolong malih. Kemudian kate munuh malih, malah jarane keblesek nak bumi. Ditolong malih. Akhirnya janji, ya Muhammad, aku gak ganggu sampean maneh. Tapi aku njaluk jaminan sampean. Lek sampean meneh menguasai Mekah atau sukses dakwah sampean, saya minta jaminan tidak dibunuh. Ini iki Suraqah nih, Pak. Akhirnya Nabi menulis pesan, "Hei Abu Bakar, pesan tulis di tulang tulis bahwa Muhammad melindungi Suraqah." Akhirnya masuk Islam Suraqah. Kemudian dawuh Kanjeng Nabi napa? "Hei Suraqah, balik ke Mekah. Besok sampeyan ini akan memakai busana kebesaran raja-raja Persia." Ngoten, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi. Hubungane nopo, Pak? Mari kate mateni kok dawuh ngoten. Jare Suraqah, "Ya Rasulullah, gak mungkin ya Rasulullah, aku ki wong desa. Kok iso gawe pakaian raja Persia dos pundi ceritane?" Mesem Kanjeng Nabi, wis balik nang Mekah. Singkat cerita, pasukan Muslim yang menang di Persia nggawa ghanimah, napa rampasan perang kawatah, termasuk busana-busana Persia digawa nang Madinah. Dikumpulno nang ngarepe Umar bin Khattab, dikumpulno. Apa jawaban Umar bin Khattab? Ndi busanae Persia? Niki ya Khalifah. Dipanggil Suraka. Mana Suraka bin Malik bin Jusum? Kaget Suraka. Oh, aku celuk, lha apa celuk? Suraka, aku kepingin. Ya apa sih klambine busana raja Persia? Tolong gawin kabeh. Ngoten. Digawe Suraka. Wah, jare Umar bin Khattab, iki ana wong desa nggawe klambine raja. Apa Suraka? Enggak malah gembira, Pak. Suraka bin Malik bin Jusum ini malah menangis terseduh-seduh. Kenapa menangis? Bertahun-tahun yang lalu kekasihku Muhammad pernah bilang kepadaku, "Hei Suraka, nanti kamu akan memakai baju kebesaran raja-raja Persia." Terbukti pada tahun 653 ya, itu memakai baju raja Persia. Bayangkan, Bu. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Makanya ana kiai ulama sing dawuh sae-sae walaupun gak masuk akal nggih wis diamini mawon. Misalnya ngeten, "Hei Pak, sampean anak sampean meneh dadi presiden meneh." Amin. Ngoten mawon, ndak masuk akal. Mosok yo anak dadi presiden. Sapa ro gak presiden negara, presiden direktur. Lah ngoten. Niku. Amin mawon. Sapa ngerti malaikat mengamini. Pun. Nah, Al-Farisi niki cerdas, Pak. Nggih, cerdas. Niki ya semerep apa riwayate perawi sahabat nggih. Dari Persia sebenarnya Salman ini adalah anak bangsawan Persia. Itu batinnya bertolak belakang karena dia penganut Majusi, nggak pas keyakinannya. Pas waktu itu bapaknya ngongkon Salman, Salman iki pesen sampaikan ke Madinah. Akhirnya Salman menyusuri jalan nemu Nasrani gak cocok. Akhirnya ke Madinah nemu Kanjeng Nabi cocok, masuk Islam. Nggih, masuk Islam dan bermukim di Madinah. Ndak balik nang kerajaan Persia. Makanya diarani Al-Farisi, Persia. Salman dari Persia ngoten. Lah kemudian kaum kafir Quraisy nyerang Madinah, 24.000 pasukan. Rapat Kanjeng Nabi kali pemuka sahabat termasuk Salman. Ya apa ki ngedepi pasukan Quraisy dengan puluhan suku yang lain bersekutu untuk nyerang Madinah. Madinah niku waktu itu omboe mek titik, Pak. Omboe iku gak sampai 10 kilo persegi mboten sampai waktu niku. Cilik Madinah niku diserbu 24.000 pasukan. Oh, Salman ngacung, "Ya Rasulullah, ayo gawe parit, parit." Ayo gawe parit. Lho, ya apa carane? Ya parit. Akhirnya para sahabat setuju. Ya oke, setuju gawe parit. Maka ana perang, Pak, parit. Tiba-tiba kemudian singkat cerita nggih, singkat cerita semua sahabat penduduk Madinah bahkan Kanjeng Nabi ikut turun kerja membuat parit. Ini sebuah pelajaran besar napa? Sing pengusul atau pengide termasuk Salman nggih. Ya, gak usul tok, Pak. Usul nggih parit ngopi ngoten. Usul nggih parit malah kerja. Sani kata sing usul gak pelok kerja. Kanjeng Nabi menyetujui ya melok kerja. Salman sing usul ya melok kerja. Lah lek sampeyan niru sunah Kanjeng Nabi, ya lek usul apa-apa ya melok kerja. Aja osal usul tok tapi gak melok kerja. Tunggale kata nggih. Niki. Nah, kemudian ada batu, Pak, batu besar nggih, gak iso dipecah kali para sahabat. Salman dikongkon sahabat lae, Salman nang Kanjeng Nabi, napa? Ana watu gedhe gak iso dipecah. Akhirnya Salman nemu Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, pamit ya Rasul, apa man Salman?" Iki rutenya parit tak enggokno ya Rasulullah. Lho apa dienggokno? Ana watu gawedhe gak iso dipecah kali kanca-kanca. Ngoten. Tapi hadis gak ngeten, Bu. Ini bahasa kula mawon. Hadis tuwa hadis. Kemudian Nabi ayo terno nang nggone watu gedhe iku. Diantar sana kali Salman. Akhirnya Kanjeng Nabi minta alat. Aku nyilih alate. Semua mundur ke belakang. Ngoten. Nabi ndonga, ndonga. Ngoten bismillahirrahmanirrahim dikepuk watu iku jret dadi loro watu. Bret. Di loro. Cahaya keluar dari batu itu, keluar menerangi kota Madinah. Cahaya keluar. Apa kata Nabi? Allahu Akbar. Dari cahaya yang keluar dari batu ini saya melihat istana-istana Persia, ya, dan juga kota-kota Persia itu nantinya akan dikuasai oleh umatku. Ya. Kemudian mecah mana nomor kali, tuk, ya, jadi telu. Muncrat mana sinar yang nerangi kota Madinah. Apa kata Kanjeng Nabi? Saya Allahu Akbar. Saya melihat kerajaan Romawi dan sekutunya sampai istana merah Romawi itu nantinya akan dikuasai oleh umatku. Seketika tuang bercerai-berai waktu itu hancur, keluar sinar lebih terang lagi, lebih terang lagi. Ya. Kemudian Nabi mengatakan Allahu Akbar. Semua sahabat niru Kanjeng Nabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Loh, Nabi sahabat niku sarang-sarang maca la ilaha illallah bareng-bareng. Lho, riwayat hadis niki, Pak. Lek Salafi Wahabi gak mungkin hadis iki critakno. Niki Ibnu Abbas yang cerita niki. Nah, kemudian Rasul mengatakan terakhir saya melihat cahaya bersinar dari Yaman Sona'ah sampai mana itu akan dikuasai oleh umatku. Inilah janji Allah dan Rasulnya. Oh, Kanjeng Nabi. Temenan kan? Tahun 651 Persia atau Romawi dikuasai oleh umat Islam. Akhirnya menjalar ke Eropa, Afrika, Asia Tenggara dan sebagainya. Niki para hadir rahimakumullah, boleh ngebahas Salman gak mari-mari ya. Balik hadis nggih. Laqad nahana, sungguh benar-benar Kanjeng Nabi melarang kami untuk apa? Ketika ngising nguyuh, kencing atau berak menghadap kiblat, nggih. Dan juga melarang kami untuk cewok dengan bil yamin, dengan tangan kanan. Dilarang cewok menggunakan kurang dari 3 batu. Sampai nggak ono banyu, ono watu, mek loro tapi bersih, tetep minimal 3 batu, paham nggih? 3 batu, situk wis mantep Pak, kewede watune misalnya. Tetep 3 batu. Nggak boleh. Kecuali ngeten, kecuali panjenengan gawe watu situk, watu loro durung telu, langsung sambung ambek gawe banyu niku mboten napa-napa. Nggih. Lek watu tok itu minimal harus 3 kali. Lek 3 batu nggak bersih ditambah loro jadi 5, kudu ganjil. Nggih. Niki laqad itu sungguh-sungguh, Pak. Jadi jangan kita untuk menabrak larangan Kanjeng Nabi niki nggih. Jadi perlu kita fahami niki. Lah niki riwayat Imam Muslim rahimahullah. Imam Muslim niki adalah murid dari Imam Bukhari, murid dari Imam Ishaq bin Rohawai, murid dari Imam Hambali, murid dari Imam Ad-Darimi. Dan Imam Hambal, Ad-Darimi, Ishaq niki sedaya muride sinten? Imam Syafi'i. Berarti Imam Muslim niku sanate sambung ten Imam Syafi'i. Imam Bukhari gurune nggih sambung kali Imam Hambali, Hambali duwe murid guru jeneng Imam Syafi'i. Hampir seluruh ulama hadis, Pak, Bu, niku sambung sanate ten Imam Syafi'i. Nah, niki. Jadi Imam Muslim niku mazhab Syafi'i. Imam Bukhari mazhab Syafi'i. Lek ono ustadz yang YouTube bilang begini, Imam Muslim tidak bermazhab, al-kadzab beliau, saya katakan, pembohong besar. Soalnya kalau krungu piyambak yang YouTube niku wong jenggote sak napa niku? Sak meter mungkin ya. Mengatakan Imam Muslim tidak bermazhab, pembohong, saya katakan, al-kadzab, pembohong. Akhirnya akunnya tak apa? Tak komentari, al-kadzab, pembohong besar. Ya niki Imam Bukhari mazhab Syafi'i, Imam Muslim mazhab Syafi'i. Artinya ahlul madhab adalah ahlul hadis dan al hadis adalah ahlul madhab. Cek gak dibujuki wong sampean, Pak. Ya, sakno. Para hadirin rahimakumullah, Imam Muslim niki wafat pada tahun 875 Masehi di Iran pada usia 55 tahun. Gak sampai swidak pun wafat beliau. Nggih. Niki. Para hadirin rahimakumullah, Imam Muslim niki nyuwun sewu nggih. Niku pangkate gak apa al-muhaddis, pangkate kathah niki. Wonten pangkate beliau napa al-mujawwid. Napa mujawid niku wong sing ahli qiraah, wong sing ahli maca Quran, wong sing ahli tilawah, wong sing ahli tajwid. Niku Imam Muslim. Berarti ulama hadis ya ulama ahli Al-Quran, termasuk Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam At-Tirmidzi dan sebagainya. Beliau juga terkenal as-sadiq, wong sing bener, juga terkenal dengan lakab-lakab yang lain. Niki wis kuwatah. Pokoke lek mblejeti riwayat Imam Muslim, Pak, insyaallah iso mbantah keterangane ulama Ustadz Salafi Wahabi tentang ulama hadis. Sebab mereka nggak jujur menerangkan tentang biografi ulama hadis, dipotong-potong. Nggih, dipotong-potong. Don. Hadis 84. Ini riwayat Imam Sab'ah, Imam 7 nggih, walis Sab'ah an Abi Ayyub Al-Ansari. Niku sinten Imam Sab'ah? Ya, Imam Sab'ah ini 1 Imam Bukhari, 2 Imam Muslim, 3 Imam Abu Dawud, 4 Imam An-Nasa'i, 5 Imam At-Tirmidzi, 6 Imam Ibnu Majah, 7 baru Imam Ahmad bin Hambal. Niki dimaksud Imam Sab'ah dalam dunia hadis. Paham nggih? Ya, kalau Imam Bukhari mazhab Syafi'i, Imam Muslim mazhab Syafi'i, Imam Abu Dawud mazhab Syafi'i, Imam Tirmidzi mazhab Syafi'i, Imam An-Nasa'i Syafi'i, Ibnu Majah Syafi'i. 1 Imam Hambali gawe mazhab piyambak. Paham? Jadi kabeh insyaallah ulama sing melok mazhab ulama hadis. Niki. Jadi fikih tidak boleh dipisah dengan hadis, Pak. Fikih itu tidak boleh dipisah dengan hadis. Dan hadis fikih tidak bisa dipisahkan. Lek ana wong ahli hadis gak nerima fikih, itu berarti gak sempurna ilmunya. Sakniki kata tiang-tiang sing kembali ke hadis, tapi gak belajar ilmu fikih. Berarti dipertanyakan, mengapa Anda ikut Imam Muslim, Imam Bukhari? Padahal beliau ulama hadis, juga ulama madhab, pengikut madhab. Ya. Ini nggak sempurna, ya. Nah, tidak dapat dipertentangkan, Pak. Tidak boleh. Hadis fikih ini nggak boleh. Keduanya dari dulu jam ulama salaf sudah saling melengkapi. Lek ono wong ngomong ndak usah mazhab-mazhaban, ayo kembali Quran dan hadis. Ya gawe kitab dhewe, ojo ngutip Imam A, Imam B, Imam C, gak jujur sampean. Ya, gak jujur. Niki dawa nerang niku. Nah, kemudian ya artinya para ulama-ulama besar hadis itu adalah pengikut mazhab fikih. Kula baleni. Mayoritas ulama-ulama hadis adalah pengikut mazhab fikih. Lek gak percaya, ayo buka kitabe ngoten, Pak. Sakniki mboten nih, debat gak ada kitab yang ngalor ngidul. Sing sae Imam Muslim, Mas Syafi'i. Iya. Apa buktine? Ayo kopi buka kitab. Ngoten lek kula. Duh, bener ta Abu Dawud mazhab Syafi'i? Ayo ngopi buka kitab. Lek esok left. Ngoten. Cek genah ngono lho, Pak. Cek genah. Ana kitabe macam-macam sing mbotekno Imam Muslim mazhab Syafi'i, Imam Bukhari mazhab Syafi'i. Kawatah. Ya, kitab ulama-ulama salaf pun. Nah, para hadirin rahimakumullah, ya, langsung mawon nggih cerita tentang Ayub niki mangking kata. Jadi kita tidak boleh untuk menghadap kiblat atau membelakangi kiblat, nggih, tidak diperbolehkan. Itu enggak boleh. Tapi sama tinggal lihat sih, Pak. Ya, sampean gak senau bingung sampean pundi misalnya niki. Hadis ngeten. Wala tastaqbilun, hadis ke-84 ya. Fala tastaqbilul qiblata, dan janganlah kalian menghadap kiblat. Wala tastadbiruha bighaiti au baulin, jangan kalian membelakangi kiblat, ngising nguyuh, tapi hadaplah syarriku au gharribu, hadaplah timur dan barat. Pertanyaannya, loh, awak dhewe dilarang ngadep ngulon ngadep ngetan. Tapi hadisnya hendaklah kalian ngadep ngulon ngadep ngetan. Terus pundi niki? Lek gak belajar hadis sesat mangke. Nah, diterangkan oleh ulama-ulama, Pak. Oh, ternyata waktu itu nggih, Kanjeng Nabi niku posisi di Madinah. Madinah niku posisinya utaranya Mekah. Berarti Mekah ono selatane Madinah. Maka Kanjeng Nabi jangan hadap kiblat atau belakang kiblat, hadaplah timur dan barat. Waktu niku Nabi posisi di Madinah, kiblate selatan. Lek kita kontekstual, Pak. Ya, luculan, tidak boleh menghadap kiblat, tidak boleh belakangi kiblat. Padahal kiblatnya arah barat arah. Niki bingung. Duh, hadisnya gak anu ki, salah hadisnya. Sing salah sampean. Kok nyalahno hadis? Nah, posisi Nabi waktu itu di Madinah. Madinah lore Mekah. Berarti kiblatnya di selatan arah Mekah. Maka Nabi ke oleh ngadep selatan, ngadep utara di Mekah. Ini di Madinah Pak waktu itu nggih, Nabi nggih di Madinah ngadep po ngulon karo ngetan. Nek Indonesia terus pundi? Lah ngadep po ngulon, ke oleh ngadep ngulon ngadep ngetan, ngadep po lor ambek kidul. Niku maksude hadis. Lek terang mau bingung sampean. Loh, hadisnya piye iki? Gak oleh ngadep kiblat, gak oleh melakangi kiblat. Kiblatnya arah kulon, melakangi arah wetan. Walakin syarriku wa ghurribu, tapi hadapkan ke timur dan barat. Loh piye iki? Nah, niku nggih, paham nggih? Nah, perlu belajar tentang makna-makna hadis. Nah, Mekah Madinah niku pinten jarake, Pak? Sing nate niku, nate mriku, pinten? Mekah Madinah niku jarake pinten? Mboten ngitung ya? 6 jam. Ya, kurang lebih 500 km nggih. 450 sampai 500 km. Niku perjalanan lek sampean liwat rute 15. Kalau masih apal. Rute 15 itu bisa 4 jam sampai 5 jam. Lek 6 jam rute sing liya sampean. Niku rada suwe. Oh, itu tambah rute dawa tambah muter ya, Pak. Ngene niku. Iku. Tapi saat ini wonten kereta cepat, nggih, namanya Haromain Express sing iso mek 90 menit nyampe. 90 menit 500 kilo. Kecepatannya berarti 300 km per jam. Tapi sampean kudu bayar riyal. Lek dirupiahno sekali berangkat nak Mekah Madinah 750.000. Nah. Nah, sampean lek teko Mekah nang Madinah srit sak jam setengah kan? Engko mari ngono balik srit nyampe Madinah malih. Tapi sampe ngetono dhuwit 1.500. Niki entek sampe biayae. Pun nggih. Lah kemudian apa para hadirin? Apakah ulama niki beda pendapat? Hadis niku maksud napa? Maksudnya menghadap kiblat gak boleh, belakang gak boleh, itu di tanah terbuka atau di dalam bangunan. Ulama-ulama dulu, bahkan ulama salaf sudah berbeda pendapat. Contoh, ada dua pendapat nggih, niki ulama salaf. Contoh pendapat dilarang menghadap kiblat atau belakang kiblat ketika di tempat terbuka ataupun di tempat tertutup. Pendapat yang pertama. Yang kedua, boleh menghadap atau makruh menghadap kiblat di tempat yang tertutup. Termasuk pendapat dari mazhab Syafi'i, makruh menghadap barat dan timur ya untuk apa? Kencing dan nah. Niki para hadirin rahimakumullah. Tapi Ngadep kiblat niku wajib ten salat nggih. Baik salat sunnah, salat fardu. Wajib sampean tawaf ngadep kiblat niki nggih. Tetep. Terus juga wajib bagi yang meninggal itu didepno kiblat. Nggih Pak Pri nggih. Ngono niku wajib asli ten mazhab Syafi'i. Makanya lek wong lali, misalnya gak didepno kiblat, bongkar nih Pak Pri. Bongkar mawon, diulangi, didepno kiblat nggih, saestu. Misalnya nyun sewu, Pak Pri ngeduk nggih, terus sing wonge lali gak ngadepno ngulon, gak diiringno awake atau mukanya enggak dihadapkan ke kiblat. Ya lu lali aku Pak Pri, misalnya nggih. Wajahe nah. Dan niku wonten sing dipaken ngeten wonten. Niku kan khususon, Pak. Kasus yang khusus. Maksud dilihat deh. Loh, niki lali gak tetepno kulon dos pundi? Bongkar. Harus bongkar, ditepaken sakno, Pak. Nggih, sakno. Nggih lek kula anu tambah dawa. Nah, sing sunah napa ngadep kulon niku maca Quran, sampean zikiran, napa malih? Wis, pokoke sing apik-apik iku sunah ngadep ngulon. Ya, niku sunnah. Makruh niku ngadep kulon nang jero tertutup dan WC atau nah niku. Nah ngeten wonten cerita ten kitab Ta'lim Ta'lim. Ana santri loro, Pak, padha pintere ya, padha wis pokoke padha pintere. Montoke padha, hafalane padha, pintere padha. Mulih nok desa. Situke niku pinter manfaat ilmune, situke gak manfaat. Akhirnya gurune niki dilapori, si A pinter, si B gak manfaat ilmune. Akhirnya gurune iku merenung apa bedane. Padahal semangate ya padha, apalane ya padha, kok beda. Akhirnya gurune niku merenung terus dan ternyata ada perbedaan mencolok ketika apa belajar di pesantren atau pondok. Napa? Si A ben senau ngadep ngulon. Si B les sinau gak gelem ngadep ngulon. Niki barokah ngadep ngulon. Artinya dalam ta'lim ta'lim diajarkan ketika senau, ketika sing sae-sae niku sing apik ngadep ngulon. Niki. Ya niki. Ngudek kopi, lek esuk ngadep ngulon. Ngudeke ngiwo kaya tawaf, ngoten. Nggih mboten guyon-guyon iki, guyon. Pun nggih, terakhir donga. Nah, disunahkan kita mendoa. Hadis pinten donga niku? 86. Idza kharaja minal ghaiti ya qala ghufranak. Ketika Nabi keluar dari kakus jamban WC berdoa ghufranak, mohon ampunanmu ya Allah. Niku artine. Loh, gak iso donga dawa-dawa e. Wis metu teko WC, adus utawa nguyuh teko jeding WC, metu langsung maca ghufranak. Empun, gak usah dawa-dawa. Dawa napa wonten? Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal hawais. Wonten. Nggih. Wis lek gak apal niku mawon, ya. Metu WC kagus jeding ghufranaka. Ya Allah, saya minta ampunanmu pun. Iku pun sunnah. Pun sunnah. Niki hadis napa? Hadis sahih. Omane sing ngetokno Imamul Khamsah, Imam 5, Pak. Nggih, Imam 5. Imam Al-Hakim menyatakan sahih. Nggih. Imam Abu Hatim Ar-Razi menyatakan sahih. Niki Imam Hakim niku murid Imam Muslim Abu Dawud, nggih. Imam napa situnggale? Imam mau Abu Hatim Ar-Razi niki murid sinten? Murid Imam Hambali. Dan saling berguru, nggih. Lan jenengan pengen donga sing sae wonten ten kitab Ihya Ulumuddin. Metu jeding WC ya, kagus jamban Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal hawais. Ya Allah, ya sucikan hatiku dari penyakit kemunafikan, wa hassin farji minal hawais, dan jagalah kemaluanku dari perbuatan keji. Niku kurang dawa wonten donga Nabi Nuh alaihi salam. Tapi sampeyan percuma tak wacana gak hafal, kedawan. Wis niku mawon. Hadis Nabi nggih, metu WC itu tangan sikil tengen, mlebu WC sikil kiwa nggih. Lek maca donga sadurunge mlebu WC lho nggih. Nah, lek kadung mlebu durung donga tetep ndonga tapi dalam hati. Lah lek ndonga metu WC, nok njaba WC langsung gufronaka. Lho Pak gak lega Pak, tak tambahi bismillahirrahmanirrahim gufronaka. Gak lega Pak, tak tambahi alhamdulillah gufronaka. Gak karep sampean, sing penting ana gufronaka. Pun nggih. Pun Bu nggih. Paham nggih? Lho apa kok maca donga sakmariye teko WC? Ana ceritane. Lek tak dawak-dawakno tambah suwe. Ana ceritane ning ana rahasiae. Pun, pun yang tanglet. Pun. Insyaallah. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna 'ilmal Qur'an wa 'allimna 'ilma la ilaha illallah wa 'allimna bil ladunka 'ilman nasiru bihi kamilal mahyati wal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.